Oh, nggih. Sampai kita nggih. Nggih. Mending arek nyanyi tok gak masalah. Minangkani pengurusan saking Bapak Suwono Jimbaran. Bapak Suwono nyuwun aja ditarik. Satu terakhir cokro. Monggo. Ayo. Mbak, monggo aja dibandingke. Ayo. Semua ayo Pak. Aja dibandingke musik, monggo.
Gocap ingkang prabu lanjutkan pertapan kendali suatu biru. Kon panggil kaya apa man? Panggilnya apa? Nanti sih kok dalam ngedak. Lah itu asal dari anakmu sih man. Si garing itu sopok kau. Lah kok ketemu kerik itu kan apa? Yo gak ngerti dong yang ada saya gak ngono sih. Ada saya itu akeh anak wali kalau orang tua. Pulang saya kira anak itu saya kira akeh sih. Belano jalanan aku sing mari karo kuwo. Iki dhisik dorokno si Begawan Kapiwor pandhite pertapan Kendali Sabda. Dheweke teko iki lagi ngelano pokok turun mantarek ngoten iku. Yo bapakku Semar aku teko kene. Oh, nggih. Aku teko kene aku diutus dening Sinun Prabu Kuntadewa. Sinun Prabu nata ing Wirati Srinalendra Bathara Krisna Bapak Semar. Sabab apa? Bapakku Semar gak tau teko menyang Praja Ngamarta. Mula dina samengko tak ajak budal menyang Ngamarta. Iki dhisik Dane kula diajaken pendopo Ngamarta gaya apa kok teko mriko. Anane negara kaya ngeten iki negara kena bencana akeh blaula. Niku wis cokal gawene notone rantune. Dane kula dikene teko nyang Keraton Ngamarta enak apa aku teko nang Ngamarta gak katene budal Ngamarta. Bapakku Semar kudu gelem budal menyang Ngamarta sebab Sinun Kuntadewa dina samengko udan lara tangis dina-dina jal tekan bapakku Semar. Kula mboten badhe budal. Mboten badhe
Dalek kaya mangkono bapakku Semar wani kira sampo dadi ngono yo tumrape anak tibakno lali kok semono tak gula wentak tak gula wentak dadi dewasa dadi gedhe kok ngene kita lah nek kaya ngono iku apa sing tancepi Bila sampun bapakku Semar tak rodo peksa kudu gelem menyang praja Ngamarta. Aku gak bakal budal Ngamarta Anoman. Aku gak bakal budal. Ya sida tarake sing lho tak tanu ana jroning tanah. Pendopo kurang siaru. Iya. Ki Lurah Semar Badrana yang mandi sabdane. Resik gawe kapi loro. Sarapati Mudopo kesoprangket anane Ki Lurah Semar Badrana sanalika Anoman tentan wonten pendopo kurang kami sawu ayo tak boyo bapakku Semar bapakku Semar dan nek wis kok ngene iki rumangsa kapok. Rasane dhewe yang nomen. Anane sirahmu tak tanno kene luput konku salah berani luput. Gak bakal aku teko menyang Kraton Ngamarta. Iya, bapakku Semar aku njaluk pangapura bapakku Semar. Aku gak bakal nuruti bapakku Semar. Yo, yen kowe ngono bali kok menyang yaiku perkapan kendali jodoh. Yo, aku bakal balik bapakku Semar. Terus gak salah man. Doroku Pandhita perkapan kendali soto teko ini gak salah. Kon gak gelem sowan nyang Kraton Ngamarta. Terus aku teko kono katene ra pokok. Aku kepri mulyano kawulaku tak bangunno pendopo tak bandi. Iso bandi Kraton Ngamarta, iso bandi Kraton Ngastina. Malah aku bandi Kahyangan Suralaya. Hanya aku kok Kraton Ngamarta gawe apa? Unta dewa kaya ngono itu. Lah terus karepmu ya apa, Man? Karepmu ya apa? Nyawa gak gelem teko nang Ngamarta, terus karepmu ya apa? Saiki ngene, Gong, aku tak nutukno bangunan iki bisa kaping pindho iki. Kaya aku gak trimo nek durung Pandhawa gawe kaya ngono. Tak ubah Kahyangan Suralaya. Tak nyatakne sapa sing ana pendopo Kraton Ngamarta. Lho nek ngono ya sayuan wae.
Thank you.